Werkudara Sang Hyang Bathara Ruci wonten paring adhawuh. Samubarang wis kacakup kang tirta pawitra mahaning suci kaya kang sira wulari. Jumbuh kelawan dawuh pangandikaning gurumu Begawan Durna. Kawruh kasampurnan, kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Wis ulun wedhar kelawan jeneng kita pulup kang mangkono nggir. Mara wis titip wanci kita bali ana ing jagat raya Ulun. Kula sampun ngraosaken nikmat mupangat mapan wonten ing mriki. Kebareng boten kebareng kula badhe mapan wonten ing mriki tetunggalan manunggal kelan paduka Hyang Pugulun Ruci Bathara. Dara marata wis padakna paningalulun ana swiji-wiji kewajiban kang kudu sira lakoni lan kudu sira gayuh. Apa dene sira rampungi pantengen permana jati wengakna paningal batin apa ingkang katon ana ing paningalulun Werkudara. Wah pun Kakang Werkudara nggonipun Kakang prapteng gisi ing samudra sayekti mung ngrantu kelawan timbuling sira yayi saka jroning samudra. Syukur bagi dene Siadi wis katon jedul saka telenging samudra melang-melang penggaling pun Kakang tan prabeda ya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Sena. Barep kakangku iya ngaturake panuwun dene dulur-dulurku wis kersa nunggu nggonku jedul saka jroning samudra. Dimas Maragagi matura munggo Purwamadya lan wusanane nggone Siadi angolari apa kang dadi dawuhing Begawan Durna kang tirta pawitra maning suci. Antuk pamujine barep kakangku kabeh wis kacakup marang Bratasena ya Werkudara. Nggonku wis ketemu lawan dewaku ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardika Ngrat ingkang asung pituduh wujuding tirta pawitra maning suci. Apa dene kawruh panunggal kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi. Kadanging pun Kakang syukur bagi yen to pancen kaya mengkono. Pandhawa muga-muga kesawapan dayaning daya tirta pawitra maning suci apa dene saking ilmu ingkang wis kecakup marang sira Yayi Werkudara. Ayo Yayi ndak kanthi kundur marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas. Kula dherekaken kundur dhateng Praja Ngamarta. Barep kakangku mung ana sewiji-wiji ingkang tansah gumana musik lan ganjel ana ing atine Werkudara. Apa Yayi? Jroning aku nalika semono bakal bali marang jagat utawa bakal bali marang dedharatan ana dawuhing Sang Ruci Bathara ing nalika semono paring dawuh aku kene nyawang kanthi permana jati paningali Sang Mahardika Ngrat. Kaya ngopo gempaling atiku bareng aku weruh kegambaran ana paningaling Sang Ruci Bathara. Wah, Bapa Pandhu karo Babu Madrim isih mapan ana ing pasiksan langgeng Puntadewa kakangku. Ngapa lelakon ingkang sinandhang dening Kanjeng Rama kaya mengkono. Mongko sak ngertining pun Kakang Kanjeng Rama Pandhu sawarga nggone minangka dadi nalindra ing Ngastina tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu nengenake marang kabecikan. Gesanging Kanjeng Rama disramakake kanggo kabutuhaning para kawula sak negara Ngastina nanging sabab apa? Nalindra ingkang tansah bebuden luhur kaya Kanjeng Rama teka malah mapan ana ing jroning neraka ya mani Dimas. Wah, bab kuwi aku ora ngerti. Mbok menawa ana piutang sing urung disaur dening barep kakangku utawa bab
Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Dadi jalaran Pandhu bapakku kudu mapan ana ing kawah Candradimuka, mula kang sangka kuwi. Jejering anak kudu iso nyiwargake lawan wong tuaku. Jejering anak kudu iso mulyake lawan wong tuaku, nadyan wong tuaku wis mapan ana ing alam pamancat. Wong tuaku ana ing mapan ana ing luka baka, nanging kuwi dadi tanggung jawabe awake dhewe nggone iso nyiwargake karo wong tuwa. Mula mbarep kakangku. Tekadku wis gembleng, niatku wis ora iso diowahi. Aku ora bakal bali marang negara Ngamarta. Aku bakal madeg Brahmana ana ing sumur Jalatunda, ya sumur tanpa dasar. Aku bakal madeg Brahmana ora pati-pati jugar nggonku mendhita yen durung iso nyiwargake kelawan wong tuaku barep kakangku. Om Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sarawu paduka ndika Kakang mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kakang Resi wonten ing madyaning Bali Martya Kunda manik. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Perkencang warudayang Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe. Kawula nuwun nggih, Di. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Rakanta ing Sidik Pangudal-udal. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka Kunjuk Ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nom. Kula pun dicundhaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kakang Narada, inggih. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal. Apa dene sira Bathara Indra prayogakna ngira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra ulun irama pukulun. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra Kunjuk Sandapepada Paduka Rama Adi Pukulun. Iya Indra Luntamba. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada. Kakang, mila gara-gara kayiwangan sekedhik wonten hawa panas. Nadyan menika ganeping Jawata nanging tetela mapanipun wonten ing Janaluka. Mila boten aneh pendak-pendak durga sowan tartemtu wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Suralaya. Dinten sakmangke permoni katingal sowan wonten ing ngarsanipun ingkang rayipun Pramesti Bathara Guru Kakang. Dalah. Kakang Narada sajaipun bingah raosing manah. Mboten, Di. Namung kerjot raosing manahipun ing Raka Sidik Pangudal-udal. Dinten sakmangke permoni teka sowan menika wonten wigatos menapa menengka adat lumiya ingkang sampun. Menawi permoni sowan menika tertentu badhe wonten pamotah, tuwin badhe wonten moga. Tumuntun aturi paring dawuh, animbali sowanipun pun permoni. Durga menika wonten wigatos menapa sajaipun kok sumengka sowanipun, Di. Kakang Narada kula aturi lenggah ingkang prayogi kula nedyan dangu dhateng sowanipun Bathari Durga. Inggih kula semanggaaken. Permoni sawise satata nggon kita ngadhep raharja saprapta kita Bathari Durga. Nemen amen pasang kaliman tabe tinebena ngiloduni dumawahing tawang towang pukulun. Menawi wonten lepatipun ingkang abdi pun Bathari Durga inggih ngabyantur ngersa paduka Hyang Adi Pukulun diagung pangaksami kemarin kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk. Ya permoni Luntamba. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Ingkang sepisan kula ngaturaken sepinten genging kalepatanipun ingkang abdi pun Bathari Durga. Dene kula sowan tanpa tinimbalan. Kaya isih gedhe palimarma ulun kelawan jeneng kita kula permoni mara gage matur ingkang sabanjure. Ingkang angka kalih pukulun malih-malih menapa? Sowan kula Paduka Hyang Adi Pukulun menika namung badhe murtah dhateng kawontenanipun jagat pukulun. Permoni saka paningalulun jagat katon tentrem ayem. Nanging sabab apa kita darbe atur yen to murtah babagan kahananing jagat. Permoni gage matur ingkang prasaja. Mugi andadosna ing kawuningan. Menapa Paduka mboten mirsani dhateng mubah musik ing titah Paduka para bergasaan jim setan menawa dados kawulanipun ing abdipun Bathari Durga. Sampun wonten pinten-pinten dinten menika polaipun para baju barat. Inggih menika dados wadyabala kula wonten ing Dandang Manguri wonten ing Krendayana persasat
Kadi ketaman melaing Jawata pukulun. Kathah para jem setan ingkang lebur tumpur tanpa dadi krana boten kiyat anyangga dhateng panasing swasana. Tumunten ingkang rayipun permoni nganglang jagat anitik dhateng menapa ing dados tok sumbering kawontenanipun jagat kados mekaten menika tobat. Mboten kani kanyono-nyono wonten sak caketing rono Krendayana wonten satunggiling inggih menika wujudipun sumur ingkang namipun sumur ing mriku jebul wonten sawijining brahmana anyar katon ingkang ceciklu ndedhepok wonten ing telenging sumur tanpa dasar inggih sumur Jalatundha menika kala wau pukulun. Sareng kula titih priksa tobat pukulun. Mboten nyono bilih ingkang mapan tuwin madeg brahmana wonten ing telenging sumur tanpa dasar menika wayah paduka pun Werkudara. Anggenipun salin nami inggih menika pun brahmana inggih menika pun Begawan Bima Paksa inggih Begawan Alip Jawa. Duh pukulun ngawontenan kados mekaten menika ndadosaken gempaling manahipun ingkang rayipun permoni krana dayanipun pun Bima Paksa menika andayani goreh rongeng para wadyabala jem setan para wadyabala baju barat sami mapan wonten ing Gandang Mangore. Mila ingkang saking menika pukulun sowan kula nyuwun pengadilan. Kula nyuwun pengadilan. Paduka menika dewaning para dewa. Kedah saged angayomi dhateng sedaya para makhluk ing mapan wonten ing jana luka. Mboten nemungaken para menungsa nanging kejawi saking menika jem setan ugi wonten pangaos paduka Hyang Adi pukulun lho pukulun Bathara Guru. Mosidam sekaring bawana langgeng. Durga kula wonten timbalan. Sayekti apa kang kita aturake panjenengan ulun wis ndungkap lan ulun wis prisa kelawan kahananing Bima Paksa ingkang ceciklu sarta madheg brahmana ana ing telenging sumur tanpa dasar. Nanging ndadekno sumurupmu ya permoni. Apa ingkang dilakoni dening Bima Paksa mau sayekti ora analisir saka angger-anggering kasutapaning brahmana. Ketitik ora ana daya ingkang sumundulana ing Suralaya krana pakartining Bima Paksa. Mongko adat lupiya ingkang wis kelakon yen to brahmana mau analisir saka angger-anggering kasutapan sayekti dayane bakal sumundulana ing antariksa luwih-luwih marang Suralaya. Nanging cetha lamun Bima Paksa nggone madeg brahmana ateteken bener lan ora nate tumindak ingkang ora prayoga luwih-luwih nabrak kelawan pranataning kasutapaning sawijining brahmana kang mangkono ulun boya darbi wewenang njugarake kelawan Bima Paksa nggone mapan ana ing sumur Jalatundha permoni. Patobat nyuwun pangapunten. Menawi tetep mekaten paduka menika mboten adil. Menawi pangandika paduka ngaten menika panjenengan menika mboten madeg wonten minangka dados dewaning dewa ingkang tumindak adil pukulun. Lire kepiye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Inggih. Krana paduka mboten migatosaken dhateng kawontenanipun para baju barat. Mboten migatosaken dhateng kawontenanipun para jem setan mriprayangan ingkang saestu menika dados titah paduka ugi. Nyatanipun inggih krana kekiyatanipun Bima Paksa kathah para jem setan kawula-kula ing mapan wonten ing Gandang Mangore. Sedaya lebur tumpur tanpa dadi krana kekuwatanipun Bima Paksa. Menawi kawontenan mekaten menika dipun kendelaken kemawon tanpa mangke wadyabala kula telas tumpes datan posisa awit saking dayanipun Bima Paksa. Ing mekaten pukulun kula nyuwun sanget dhateng paduka Hyang Adi pukulun kepareng alip hanjugaraken kasutapanipun Bima Paksa ageng kedah paring pidana dhateng sawijining brahmana ingkang mirang tata wonten damel cintrakanipun para wadyabala jem setan menika pukulun. Durga, yen panyuwun kita kaya mengkono sayekti ulun bakal nerak pranataning kadewatan. Yen to nganti ulun wani njugarake Bima Paksa kaya ngapa surak ing para kawula kang padha mangerteni lelakon sinengguh ulun kuwi sawijining dewa ingkang ora tresna kelawan brahmana lan ora nyengkuyung kelawan lakuning brahmana ingkang sayekti tansah njembarake panembah marang para kawula kang mangkono ulun boya bisa ngleksani apa kang dadi paminta kita Durga. Tobat. Menawi mekaten paduka kula tetep boten mudanane menawi dados panyuwunipun ingkang abdipun permoni boya sing gedhe pangapura kita. Ulun boya bisa nglakoni apa kang dadi atur kita Durga. Tobat. Matur nuwun pukulun dene mekaten pangandika paduka. Nadyan adamel sengkeling manahipun ingkang abdipun permoni kula mboten dados menapa jer kula menika ora maosi dados abdi paduka Hyang Adi pukulun permon sang Hyang
Bathara Guru. Namung semanten napa kulon? Kula mboten trima. Kula mboten trima. Menawi paduka Hyang Adi kula sak mangke mboten kersa njodak dhateng lenggahipun Bima Paksa miwanjugaraken Bima Paksa. Dinten samangke kelingan ana kula piyambak kula nyuwun pamit kula ingkang badhe njugaraken pun Bima Paksa. Nadyan samangke kegiatan kula mboten sak traju sak bobot kaliyan pun Bima Paksa. Nadyan lebur tumpur tanpa dadi kula lampahi tinimbang kula nyuwun piwadyaba kula sami tumpes kelor dadan posisi. Tan samar pamoring sukma sinubaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh Durga aja ngawur. Nitik lan curing cahya ingkang metu saka jagating Bima Paksa. Begawan alip Jawa kuwi dudu pandhita baen-baen. Ora pandhita loro saudon telu saurupan, tegese dudu pandhita sepele nanging kuwi gedhe dayane. Kula mboten ajrih. Kula mboten ajrih tinimbanganipun kula menika nyumurupi wadyabala kula pendak dinten wonten ingkang tumpes lebur tumpur tanpa dadi. Awulung kula ingkang ngiklasaken pejagesang kula kinarya nambak dhateng gesangipun wadyabala kula. Sampun ngantos dipun gondheli, sampun ngantos dipun pambengi kula nyuwun pamit badhe bidal. Durga aja kaya ngono. Ulun njaluk kita sabar. Sabar apa? Kula menika sampun matur lan panjenengan, kula nyuwun tulung paduka Hyang Adi Ulun Batupat mesa ora ditulungi lho. Kula nyuwun mapunten, kula mboten kok badhe ngemotaken dhateng kawontenan sampun kelampah. Kula aturi menggalih kula menika sinten? Kita Bathari Durga. Saderengipun menika. Ya kita kuwi Bathari Uma. Nuwun sewu Bathari Uma menika sinten? Kuwi tetimbangan ulun Batupat panjenengan tasih kemutan. Kados menapa anggen paduka nalika semanten menika kedanan kalian kula. Batupat nganti ora ngerti nggon. Wonten gigiring lembu andi niku kula dipun usek-usek. Kakang Rada, punawi? Kok gumujeng wonten menapa? Menika kerambatan semut iki. Semut merambat kok pas kelek ayo. Kerine ora jamak. Iya ya ulun ngerti ning ora usah dadak diaturake ana ing kene. Kajengipun sedaya prisa. Nyatane kula menika sampun Batupat kula namun nyuwun tulung Bima Paksa menika dipun jugaraken menika ora dituruti lho piye. Kula menika ngantos gumun kula kedah kados pundi? Kula menika pitados saniki Durga niku wis elek. Saniki Durga menika wis nyerengengeh. Kula wis dadi raseksi ning biyen. Batupat. Panjenengan kemutan mboten? Iya. Ulun ngerti. Pendak-pendak panjenengan menika medal wonten ing Karang Kawidodaran nitih lembu andini Batupat. Mosok lembu andini kok dinahi tapel. Men suarane cetak-cetok. Kudune tapel ki jaran kok sapi kok ditapeli. Kakang Rada. Sampun ngantos kados mekaten Kakang Rada. Ya permoni. Ulun udaneni Batupat kula mboten kepengin paduka Hyang Adi Ulun menika paring pangandikan ingkang mboten jumbuh kaliyan pados panjenengan. Menawi paring pangandikan inggih saestu jumbuh lahir lan batin. Ati lan lati kedah makarti. Ya, ulun sagu. Nanging dudu ulun ingkang tumandang. Lajeng sinten? Ya kita pribadi. Batupat. Panjenengan kemawon gondhali dhateng kula supados kula menika mboten anjodak lenggahipun Bima Paksa. Lah kok sakmenika panjenengan paring dawuh ingkang mekaten, merga ulun bakal paring pusaka kelawan jeneng kita. Cestrisula pusaka kadewatan gawanen. Bima Paksa tampanana Cestrisula yen lumrah ora ana titah ingkang kuwasa nadhahi kekuwataning Cestrisula Bathari Durga ing Kagatri sangga pinangurin angkul kinambet kembet
padha sangreknaning bawana menika estu pukulun iya saknyatane pancen mengkono matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bathumba teman inggih menika kenging kula ajeng-ajeng enten paduka mboten nyalirani piyambak nanging samboten-botenipun paduka Hyang Adi kula menika paring pusaka dhateng kula supados kinarya sarana piandel anggen kula badhe nyingkiraken pun Begawan Alip Jawa inggih pun Bima Paksa menika gage kebat kita tampani lan kita budhal saka kayiwangan. Nono ngestaken dawuh sewu, Dik. Menapa sampun maduka tindakaken menika kula nyuwun pamunten kula radi mboten gathuk, tuwin kula radi mboten mathuk. Liripun kados pundi Kakang? Tegesipun maduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mbelani dhateng tumindak Angkara Budi Candala. Monggo paduka sampun maring dawuh bilih. Kasutampanipun Bima Paksa menika dayanipun boten sumundul wonten ing antariksa tegesipun boten damel gegering para Jawata. Ing mekaten kasutampanipun Bima Paksa menika saestu netepi dhateng darmaning Brahmana boten merengkang saking pernataning kabrahmanan. Inggih Kakang nanging Kakang prisa piyambak bilih permoni menika pun Durga. Inggih. Durga menika rumiyin Bathari Uma. Panjenengan prisa piyambak Uma menika sinten? Lah nek kewajiban sampun dipun campur adukaken mekaten menika, mboten prayogi lho, Dik, mboten prayogi. Antawisipun kulawarga lan kewajiban menika kedah dipun pisah. Sampun ngantos dipun dadosaken setunggal. Menawi dipun dadosaken setunggal menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Kewajiban kok dicampur karo keluarga. Menika mangke sing keluarga disanding ning sing wong liya disingkang-singkang menika mboten netepi tetembungan sama beda dana denda. Menika mboten badhe sae kedadosanipun. Inggih namung ing dados nalindraning dewa wonten ing kayangan menika kula. Inggih. Ing ngarani Tradaya sapa? Teneh kula mbungai. Inggih. Dados panguwaos sawetahipun wonten astanipun permoni. Monggo, monggo. Namung kula nyuwun pamunten. Tunggak waru godhong dadap. Menika tegesipun menapa, Kakang? Mlaku-mlaku. Nemu godhong dadap. Inggih. Tegesipun menapa Kakang? Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Nrada ora melu-melu nek ana lelakon Nrada ora melu nggarap. Menika tunggak waru godhong dadap. Inggih. Godhong tela, godhong nangka. Menapa Kakang? Menika beda. Beda dos pundi? Iki mboten padha wong nangka karo tela kok padha. Kula kinten menawi parikan, dewa kok parikan. Nah, mboten saged atosanipun. Kersanipun Adi Pramesti. Monggo kawontenanipun permoni dipun nodha lampahipun dipun titipiksa saking Dirgantara. Kados pundi kawontenanipun Bathari Durga sakmangke? Inggih, ning kula pun matur dene enten napa-napa mboten melu-melu perkara niki pun mangsangga dhewe. Inggih, kula ingkang badhe tanggel. Indra wonten timbalan. Tunggunan kayiwangan ningsun jengkar sawetara nuntun ngestaken dawuh sembah kula ngendharaken jengkar waduka Hyang Adi Kukuluk. Biyung Durga, aku anakmu kala nyadong dawuh Biyung. Pandya Bathari ingkang abdi pun Jaramaya cumadong dawuh. Kala ana dawuh mapa Jaramaya wonten timbalan. Wektu dina iki nggonku nyuwun kalawan Sang Hyang Jagat Girinata babakan anane si Bima Paksa nggone mesanggraning sumur Jalatundha. Madeg Brahmana karya gegering para jem setan mriprayangan para berkasaning mapan ning telenging dandang mangore. Antuk pamujimu kelakon kala. Kelakon piye? Tegese Hyang Mikulun Bathara Guru maringi pangestu nggone awake dhewe bakalan njodak marang lungguhing Bima Paksa utawa nundung marang si Bima Paksa saka Jalatundha. Kosek perkara nundung karo lenggahing Begawan Alip Jawa ing mapan ana ing Jalatundha. Kuwi dudu perkara ingkang gampang lho Biyung. Aku wis bola-bali niliki sarta niti priksa kahanane Bima Paksa ya Begawan Alip Jawa ing mapan ana ing Jalatundha. Katon mencorong cahyane sak sada lanang sumundul ana ing antariksa cetha yen kuwi dudu pendhita sing padha karo liya-liyane mesti luwih punjul kekuatane, luwih punjul ngelmune. Lan aja nganti dianggep entrek. Selagine aku dhewe wae upama aku wani, upama aku iso ngukur kekuatanku mesti wis tak
gawe cilaka wingi-wingi ning gandeng saka pangrasaku kekuatanku wae ora bisa madani karo Bima Paksa. Mula tumuli aku matur marang Ibu Bathari supaya tak kon nyuwun pambiyantu saka Sang Hyang Jagat Grinata. Ya kaki Guru. Tobat kala. Ana dawuh apa? Kowe ora usah semelang, ora usah wedi ya tak kandhani. Merga dina samengko aku wis diparingi kekuatan daya. Linuwih saka Sang Hyang Jagat Grinata. Kekuatan daya linuwih piye? Aku ngaparingan wujuding pusaka, paring ngampil wujuding pusaka Cestrisula. Lho. Cestrisula. Iya, pancen mengkono. Oh, lah dalah. Yen pancen ngendikaning Ibu Bathari kuwi bener tegese. Wuwuh kekuatane awake dhewe ngene bakal anundung marang lenggahing Begawan Bima Paksa. Mula kang sangka kuwi kala iki kejaba saka kuwi. Bisa mateni Bima Paksa uga bisa dadi sarana nggon mentuk pangan. Merga ngerti ya Bima Paksa kuwi sesinglaning Siwerkudara. Begawan Alip Jawa kuwi singlaning Siwerkudara. Nggone bakal medhar kawruh kasampurnan kawruh panunggal marang para cantri-cantrike. Monggo Werkudara kuwi peranganing para Pandhawa cetha yen Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Yen nganti kowe bisa mateni Bima Paksa kanthi wujuding pusaka Cestrisula. Kuwandaning Bima Paksa kuwi tok pangan tobat kowe. Paksa ya ragane Bima Paksa satemah kabeh padha ngrasakake seger. Padha ngrasakake wareg wetenge. Merga nggone aku bisa mateni Bima Paksa sarana Cestrisula. Kowe ora usah semelang. Mengko aku ing bakal namani Bima Paksa wujuding Cestrisula kowe mung kari ngukup kuwandane kala. Ayo aja nganti kesuwen. Selaura kuat aku ngampet rasa ingkang tak rasake ana ing wetengku. Ayo budal Ibu. Biyung Durga budal kaki paten ana Begawan Alip Jawa untale karo kabeh dulur-dulurmu. Jaramaya. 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 Wah. Jaramaya iki batobat ana buta kok ngorok kok iso molak-malik lho. Lah. Piye panjalmane ngopo ya kuwi? Gugan kala gugan. Ya maya wonten dawuh. Timbali Biyung Durga wonten dawuh. Tobat mangsa kaya ngene kok ya. Nganti ngantuk kaya payu-payu kae. Nggih, mergi saben dalu kula menika tansah mubeng wana Krendayana, ngrondani wana Krendayana, mbok menawi wonten baju barat ingkang tumindak mboten sae. Menapa dene titah ingkang badhe mlebet wonten ing dandang mangure. Ora sandadakaken mawadan, mangkat to. Ngestaken dawuh menawa itu dipun capaken sakmenika. Sing dicapke apa? Lah inggih to. Budal ning gone Begawan Bima Paksa, mangan Bima Paksa. Wah, lah dalah niki riyen lho. Niki riyen dengkulmu mlocot. Mangkat aja kean perting sih. Iya. Blegek-kekugek sadulita mel. Kula nuwun sewu nggih Premban. Kula mung ngajeng nyuwun priksa. Sing jeneng wong nindakake tapa prihatin niku nggih sae-sae mawon. Merga niku jangkung kekuwataning batin, gayuh kekuwataning batin. Ning nek saben dina mongko tanpa kendhat jugar namung wanci nindakaken panembah dhateng panguwasaning Gusti sasampunipun menika lajeng kendel mawon boten mobah boten musik mongko tanpa dahar tapa prihatin menika kenging ning kesarasan nggih kedah dipun jagi mangke mindak boten prayogi kawontenanipun Premban aturi jugar sawetawis monggo bawa raos kaliyan ingkang abdi pun Semar. Wah ayo
Sing jeneng Piyai Tapa iya, Tru. Heeh. Kencokan apa-apa wis ora digagas. Ancen ya kaya mati sadroning urip. Lah iya. Kaya ora kaya awake dhewe kungkum cokot yuyu ele mlayu ngentar. Kungkum tak dekep pokoke. Ha iya. Nek ngerti-ngerti dicokot, tak malah cilaka. Ha iya. Loro Gareng Petro Bagong ora ting clemong. Iki bendaramu, nek bisa janjane aku pengen ngerti sejatine. Apa to sing digayuh? Biyen tekan saiki nggonku nunggu lawan jugaring Penembahan Bima Paksa. Lah kok dadi ora nate jugar, pendak-pendak jugar mung nindakake panembah masuh sesuci kelawan raga tumuli munggah sanggar pelanggatan sakbubare kuwi manembah maneh. Pancen Ndara mboten kersa paring pangandikan Penembahan. Kula namung jurung donga supados napa sing mangjangka sageta kasembadan, Ndara. Ana dawuhmu apa, Biyung? Lah tobat. Ndak wis padake manteng pangestine. Bima Paksa nggone nglakoni tapa brata piye? Iki dadi srana nggone kowe kalawan aku bisa gawe cintrakaning si Bima Paksa sarana pusakaning Sang Hyang Jatimurti ya kuwi wujuding Cestrisula. Keparenging Biyung Durga. Tak colonge pusaka saka kene mungkin Bima Paksa ora eling Purwadasina. Gawananku andaning Bima Paksa atur Sang Hyang Jagat Girinata nang aja nganti kawistara wujudmu ya Bathara Kala. Ya wis ta. Nangis kok iso genti-genten. Piye, Pak? Wes iki. Truk, Bapak anu asmane kumat. Aku ditindhi wong semene kok. Wedhus ora. Wong tuwa-tuwa tindhahi sak penake dhewe. Mbegen. Sesek, Pak. Seseke ora jamak-jamak. Ndara Bima Paksa ilang. Begawan Bima Paksa ilang, Pak. Bebahan Bima Cangkring ilang, Pak. Nek kae ilang mbok ben ngesruh wong nyambut gawe. Kena nggo banjelan. Iki nek ora tak aturke Sinuwun Prabu Darma Kusuma ora rampung-rampung. Kakang Semar mlayu-mlayu eneng apa Kakang Nayantaka? Sekawit kula dinaringan kewajiban nengga kasutapanipun ingkang rayi Begawan Bima Paksa wonten ing sumur tanpa dasar. Iki sumur Jalatunda. Mboten ngentos sangkan paranipun ingkang rayi nedhengipun tapa. Nedhengipun semedi. Ora ngerti sangkan parane lha kok kedadak dawah kalenggak kaya ana pusaka ingkang tumama. Bibar niku ingkang rayi ical kula kedhepaken wonten mendung peteng kaya pedhut ingkang nglimputi kewandaning Sang Bima Paksa tumuli ical kula kedhepaken. Ingkang rayi ilang Ndara ingkang rayi Kakang Semar, Kakang Nayantaka kuwi wis pirang-pirang warsa, malah puluhan warsa nggone dadi pamomonging para Pandhawa. Tegese apa kang dadi dawuhing Puntadewa, mestine Kakang Nayantaka wis ndungkap. Kejaba ndak dawuhi nderekke marang adiku Njadipati nggone nedheng Brahmana ning sumur Jalatunda. Uga ndak dawuhi ngawat-awati. Wong yen wis nampa dawuh supaya ngawat-ngawati mau tegese yen to ana lelakon ingkang tumanduk kelawan ingkang diawasi sayekti kudu ngerti apa kang dadi sebabe. Kakang Semar, Puntadewa ora trima yen to Kakang Semar mung wadul babakan adiku nggone ilang nanging kudu bisa njlentrehake menyang endi langing Bima Paksa.
yen Kakang Nayantaka ora bisa nuduhake menyang endi langing Bima Paksa lan tumuju menyang endi lan sapa ingkang tumindak kaya mengkono. Pedah apa sira wujud Kyai Nayantaka, pedah apa sira wujud Kyai Badranaya ingkang pranyata ora lantip panggraitane Kakang Semar. Kapok ora. Bener sinuwun Puntadewa. Kowe iki kon ngawasi Ndara Bima Paksa ora mung dekem nganti lemahe dekok ngono kae. Kaya kebo. Nglesat. Kudu tanggung jawab, Mar. Abot ta? Nek nganti kowe ora iso ngandhakake. Si sapa? Bima Gondrong. Bima Paksa. Heeh, Bima Paksa kuwi ilange merga saka sapa? Lan tumuju menang endi gunane apa kowe wujud Semar Badranaya? Hah? Wujud kirek kowe. Gong, iki bapak. Iki karo bapak kok sia-sia to. Aman, mangkel ya aku. Wong tuane nangis wadul. Sampeyan nanjeke bab perkara niku sampeyan utuh kalih kula. Nggih, kula tak matur. Ning ngatur kula niku ampun dikira kula niku adu-adu, ampun dikira kula niku adul-adul. Sing bisa ngrangkani penggalih. Sing bisa meper hawa nepsu merga kula ngerti nek kula mblabari lelakon iki sampean mesti nesu, sampean mesti duka. Dukane sinuwun Puntadewa niku mbebayani. Dukane sinuwun Puntadewa niku mbebayani. Wis paham urung? Mbebayani dukane sinuwun Puntadewa niku. Ngono Gong, ora mung tengok wae mung montak-mantuk. Wis domonge nek bebayani iki njur wah, Bagong iki. Nek sampeyan ora iso meper kordane nggawa nepsu kula wegah nek enten napa-napa tak tanggunge Kyai Semar. Ingkang rayi ditamani Cestrisula pusakaning Bathara Guru dening Betari Durga. Ilange merga diboyong karo Bathara Kala diaturke teng Suralaya, ilang wujuding nata mak Puntadewa. Sampeyan kok meneng mawon. Keng raka duka kaya ngoten kok sampeyan ming begegek. Ora mobah, ora musik. Monggo sampeyan niku duwe kadang tuwa. Kadang tuwa sampeyan anguk-anguk lawanging kacintrakan kok kendel mawon. Lah napa kaya ngoten niku sipating satriya Madukara babar yaksa. Ngapa, Truk? Kowe nek kelingan Pandhawa bangkit iki tau dilakokke nang kono kok kowe ora kelingan. Begegek. Sing tak pikir apa? Sing tak pikir gondo, ha. Kancamu sing gondrong kae. Penyakit ora. Ora do trewet iki apa? Walah dalah. Saya tuwa, saya pikun rumangsaku. Guru ana dawuhmu apa? Bima Paksa sira boyong ora ngarsa ulun. Jumbuh lan ngendikaning ibu Pandya Betari Durga ya biyung permoni. Sawise Bima Paksa bisa ora eling Purwadusina. Ndapasrahke marang kaki guru mangsa baranggane bakal nyirnakake Bima Paksa. Ning ragane aku ingkang bakal nadah kala mangsa tunggunen sak jabaning kayiwangan. Sawise Bima Paksa ulun perjaya, ulun bakal ndangu kelawan jeneng kita Bathara Kala. Wah, njaluk pamit kaki guru kakekku. Werkudara iya. Nang kene ora ana Werkudara. Sing ana Bima Paksa. Ya, Bima Paksa. Apa to sababe jeneng kita ulun perjaya sarta ulun dawuh kelawan Betari Durga lan Bathara Kala supaya nyewanake kelawan jeneng kita. Sabab ngerti ya. Lamun apa ingkang kita tindakake mau sayekti gawe kapitunaning liyan. Gawe kapitunaning para jim setan mriprayangan berkasaan ingkang minangka dadi titah ulun uga. Mula ulun kudu tumindak adil. Lamun kita mboya bisa dielingake lan ora bisa dielekake. Bima Paksa, ulun paripaksa ingkang kudu nyingkirake kelawan jeneng kita. Yen pancen aku mbok anggap luput, yen pancen aku mbok anggap kleru, lan aku bakal mbok singkirake. Aku ora bakal wegah
Lan aku saguh nanggung perkarane. Yen ngono kita ikhlas kelawan pati kita, ora ikhlas sebab apa? Yen pancen kita ikhlas kelawan pati kita, mara mapana ulun perjaya ana ing Suralaya. Nanging aku ana panjaluk. Panjaluk kita apa? Aku gelem tekaning pati, ning patiku kudu dicemplungake ning kawah Candra Dimuka. Apa to sababe dene kita darbe panyuwun ingkang kaya mengkono? Iki dudu perkaramu. Yen kowe niat bakal mateni karo aku, yen aku wis tekaning pati, apa kang dadi niatmu wis rampung, apa kang dadi niatmu wis paripurna. Ora usah dadak takon apa sebabe nggonku njaluk mati dadak dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Nanging apa to sababe dene kita bakal ulun perjaya teka kita darbe panjaluk pati kita mapan ning kawah Candra Dimuka. Wis bola-bali tak kandhake. Kuwi dudu perkaramu. Kuwi pancen pangajaping atiku. Wah. Aku pengen nggonku nglakoni pati iki mengko. Dosaku tak lunasi dhisik eneng kawah. Sawise dosaku wis lunas eneng kawah Candra Dimuka, aku lagi ngrasake tentrem ana ing kasuwargan. Bima paksa. Apa kang dadi panjaluk kita bakal ulun udaneni para gage. Ngendi dalan parane kawah Candra Dimuka? Ora usah dadak didabyang dewa-dewa, aku dhewe tak jegur nang kawah Candra Dimuka. Tanda-tanda menika Adi Guru. Tanda-tanda kados pundi Kang? Ya tanda-tanda wong ora salah kok arep dipaeka arep dipercaya menika. Ingaten menika. Piyambakipun ikhlas dumugi ning pejaning darbe panjaluk. Panjenengan dangu apa to sababe dene panjaluk kita mati kok dadak cemplung ning kawah Candra Dimuka. Bima paksa atur wangsulan iki dudu perkaramu iki perkaraku lah niki sing sininget wonten telenging panganahipun Bima paksa. Panjenengan kemawon boten saged anggagapi. Menika tegesipun panjenengan kedah prayitna tuwin kedah nglenggana bilih paningal kawaskitanipun Adi Guru sampun sirna. Mergi panjenengan boten saged maos batosipun Bima paksa mongko Bima paksa menika namung titah. Tiyang ingkang tumindakipun angkara budine Candala menika kula nuwun sewu nadyan tiyang menika pinter nadyan tiyang menika awas. Ning saha panguwasaning Gusti kapinteran lan awasing paningal disuwun wangsul primuk pramila dados dene tiyang bodho longa-longa lan tiyang ing boten saged nyumurupi dhateng kawontenaning batos di jaipun yaksa menika badhe damel risak ketitik katingal abrit bergadak pasuryanipun yaksa menika semunipun sampun duka monggo dipun timbali menapa wigatosipun ya itu pindah elek ya iso ana-ana wae pacobane mesti kesandung kesrimpet karo lelakon. Pun to, tiyang niku nek lelang mlaku ngati-ati ya tangeh kesandung, tangeh kesrimpet. Nek tiyang menika le mlaku menika tanpa dipun tata, tanpa pengati-ati mung nuruti karo kareping ati, pus mang pesthekke. Mang pesthekke nek bakal kesandung, bakal kesrimpet, bakal tiba menika sampun dados kodrating Wang Wahanasa. Dipun dangu inggih Kakang. Kula sampun tunggak waru godhong dadap lho, Di. Inggih. Mboten melu nggarap menawi wonten perkawis menapa-menapa. Yaksa, kita sapa? Cetha lamun wis bawur paningalmu. Ora weruh karo titahe. Kowe dadak takon karo aku Bathara Guru. Wadiar. Buta pinter iki. Ora-orane SSM. SSM menika menapa Kakang? Susu telur madu. Kakang Rada menika menawi paring pangandika. Kajengipun wong kula niku ya mung ngece sampeyan kok sampeyan kandhani ngaya sakniki ana kahanan kaya kene kula isane mung ngeledek. Kowe ora tepung karo aku kebangetan nggonmu dadi dewaning para dewa. Pancen agal aku disawang dudu sejatiku nanging kaya ngene iki yen to wis mubal kamurkanku
Aku titahmu, Bathara Guru. Ya, Bathara Guru, aku ya titahmu. Apa sababe dene jeneng kita mapan ana ing Suralaya? Goleki adhiku. Sapa kadang kita? Pandhita ing sumur tanpa dasar ya ing sumur Jalatundha. Bima Paksa. Bima Paksa ingkang diboyong dening Bathara Kala munggah ana ing kayiwangan saiki menyang endi Bathara Wiladara? Puntadewa lawan Arjuna. Teka wujud kita wujud kaya mengkono Kakang Trada menika wayah ulun Puntadewa lan pun Janaka. Ampun ngertos. Kenging menapa Kakang Trada mboten paring dawuh kaliyan kula tunggak waru godhong dadap. Trada mboten garap mboten melu. Kuwali. Mboten melu mboten garap. Tunggak dadap godhong waru tunggak waru godhong dadap. Inggih Kakang. Pun mangga dipun sekecaken. Kula aturi angrahapi perkawis menika kula aturi angrahapi lelampahan menika. Monggo, monggo. Puntadewa. Kita ing ngapaes yaksa kaya mengkono sayekti mbuya bisa meper kalawan mubal bal-baling kanepson. Ngerti ya? Lamun Bima Paksa dina samengko wis sirna. Lho. Sirna sebabe apa? Merga Bima Paksa ulun cemplungake ning kawah Candradimuka. Piye? Bima Paksa ulun cemplungake ning kawah Candradimuka. Wah, gelak limpah. Kosek. Puntadewa. Wah, edan kowe iki. Wah, dadi buta kok ndase sapa-sapa dimot. Edan tenan. Ulun ki dewa. Sirahe disesep-sesep. Sing luput ki Bathara Guru. Sing kleru ki Bathara Guru dudu ulun kok di ngono-ngonoke. Wah, lah ulun ya gila kaya. Bathara Trada. Iya, ulun Bathara Trada. Ulun ora melu-melu. Iki lho rambute teles kabeh kita iki ngawur. Sak kepenake dhewe kita iki. Iya piye wis kebacut kok iya. Aku kudu wis kono kampokno. Manik poyoke kampon rata kampokke ndak tuman wae tumindake. Rumangsa bingung. Jroning pamikirku aku bakal lebur tumpur tanpa dadi. Ning pancen niat wis tak tekake tekad. Angur boyo tekaning pati. Tinimbang gegayuanku ora kelakon. Nanging bareng aku mlebu jroning kawah. Geni ingkang panase pitung panas geni Madyapada. Wah, teko krasa anyep jejet. Ora ngrasake hawa panas. Suwene mlaku tekan tengah-tengah kawah Candradimuka. Iki ana geni ingkang cahyane katon biru. Maweh prabawa hawa adem. Apa pancen iki genining sukma ingkang wis lunas nyaur utange jroning kawah Candradimuka? Apa pancen iki genine wong kang tumindak becik satemah kleru nggone mapanake? Wah, iki apa? Iki bangsane apa? Aja nyegat dalanku, aku arep nasak telenging kawah Candradimuka. Bratasena anakku. Iki wong tuamu nggir. Bratasena atmajaku bocah bagus. Werkudara, iki bapakmu Pandhu lan ibumu Madrim Kulup. Wah, Bapa Pandhu. Darewangi kraya-raya. Monggonku kepengin netepi jejering anak ingkang kudu bisa nyuwargake lawan wong tuwa. Mula dina iki tekadku wis gambuh.
tekadku wis manunggal. Nggonku bakal bisa dadi sarana swarganing wong tuaku. Bratasena kabeh ingkang wis pun Rama lakoni sayekti jumbuh kelawan prasapaning pun Rama. Perkara iki wis ndak antep pinggir. Sira Atmajaku ora usah dadak bingung. Sira Atmajaku ora usah dadak kodheng. Iki wis dadi pilihaning wong tuamu Pandhu Dewayana. Nggone ngrasakake gedhening katresnan kelawan ibumu Madrip satemah wong tuamu kudu ngupata lamun besok tekaning janji saguh mapan ning Candradimuka. Perkara nggonmu janji karo sing gawe urip Bathara Guru kuwi perkaramu. Perkara nggonmu ngendika durung lunas lan durung rampung kuwi perkaramu. Ning pambudidayaning anak mestine dadi petungan liya tumraping Gusti sing akarya jagat. Pambudidayaning anak nggone budidaya nyuwargake wong tuwa mesti dadi petungan liya tumrap Sang Hyang Manikmaya. Nggone ngitung perkara lunas lan orane nggonmu nyaur lawan utangmu Bapa Pandhu. Guru kakekku, iya. Bima paksa. Prapta lurun ning kawah sayekti sepisan ulun nyuwun pangapura. Krana ulun kablinger marang pakartining Bathari Durga satemah kawasa nginger kelawan kiblat ulun. Ulun tumindak kang ora sakmestine. Ulun ngluputake kelawan Bima paksa satemah sira ulun cemplungake ana ing kawah. Nanging wektu dina iki ulun njaluk senjata pitulung kelawan sira kuluk. Kadang kita sakarone Punta lan Arjuna nggone ngamuk punggung salin wujud dadi buta. Satemah gawe sungsang bawana balik kayuwangen. Ulun njaluk kita metu saka kawah. Elingna, emutna kadang kita nggone kabranang rasa Bramantya Bratasena. Guru kakekku. Yen pancen kuwi sing dadi dawuhing Manikmaya kakekku, aku mung saguh. Jernyatane aku dadi titahmu. Nanging uga aku njaluk marang guru kakekku supaya mituruti sing dadi panjaluke Bima paksa. Apa to kang dadi panjaluk kita nggonku adreng manjing telenging kawah? Merga aku entuk sasmita yen to wong tuaku sakarone Bapa Pandhu lan Babu Madrim durung manjing ana ing kasuwargan. Jebul tinemune kepara nyata isih mapan lenggah ning kawah Candradimuka. Aku njaluk suwargakno wong tuaku apuranen kaluputane dimenisa manjing swarga nur kasuba. Ulun panlilani apa kang dadi panjaluk kita. Pandulan Madrim ulun unggahake ana ing swarga nur kasuba. Kita kudu teteping janji. Nggon kita kudu ngendhake kamurkaning Punta Dewa lan Arjuna ingkang wujud yaksa. Wah, njaluk pamit. Bima paksa, ya Bima paksa. Ya. Wiwit dina iki wis dudu Bima paksa. Merga panjangkane Bima paksa ingkang disengguyung dening dulur-dulurku kabeh wis kelakon. Barep kakangku. Wah, jlambrong. Racuten kamurkanmu. Aja nguja marang Bramantyaning ati ingkang keladuk kepanasen. Mundhak ngobong karo uripmu ora prayoga. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Cetha pamirengipun Kakang nggone Syadi wis matur ingkang kaya mengkono. Barep kakangku. Jlampruk. Apa ingkang tak ajab nalika aku tau tate matur lawan barep kakangku lan Jlampruk. Nggonku kepengin nyuwargake lawan wong tuwa. Wah, dina samengko wis kelakon sumurupa. Bapa Pandhu lan Babu Madrim anggone duwe utang nalika uripe lan kudu nyaur ana ing telenging kawah Candradimuka. Dina iki wis lunas ora merga saka Werkudara, ora merga saka Bima paksa dhewe, nanging tanpa panyengkuyunge barep Janaka lan kembar kabeh ora bakal kelakon. Aduh Yayi, syukur yen to kaya mengkono ya. Dimas kadangipun Kakang. Sayekti apa kang dadi gegayuhaning Syadi ingkang sinengkuyung dening pun Kakang apa dene Arjuna? Wis kelakon.
Dina samengko Pandhawa katon bangkit nyuwargake kelawan wong tuwa lan bangkit minangka putra ingkang tansah kudu ngabekti kelawan wong tuwa lan bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan Kanjeng Rama dene Kanjeng Ibu. Yo. Dimas kanthi kaya mengkono Pandhawa ora bakal kabondo marang kewajiban ingkang durung bisa dirampungi jroning jagat. Luwih kepenak nggone siadanipun Kakang gumelaroning jana luka, luwih jenak nggone siadanipun Kakang minangka dadi pengayomaning para kawula dasih sak negara Ngamarta. Kakang Semar saka ngendi? Nyingkirke Bathara Kala lan Betari Durga. Kaya kowe mau ming tengok-tengok mir. Weh, sing kandha sapa? Ora ngerti aku gelut karo Bathara Kala Betari Durga. Bathara Kala tak tantang. Tak cengkiwing. Terus tak sebul melayu. Betari Durga tak tarik behane. Wong tuwa apa? Tendang mencelat. Oyak saka mburi tak cetet-cetet. Tak jiwit tak cetet. Suwe-suwe gila dhewe. Terus melayu. Kawar. Oh. Kakang Semar. Kula. Aja ngendika kaya mengkono, Kakang. Wah, dipol cangkeme. Tuwa-tuwa. Ora golek dalan padhang anggere ketemu Durga mesti tumidake sak penake dhewe. Tinggal hiburan. Ngrabuk nyawa cengelmu. Wah, kowe iki dadi patuladane. Nala Garing Petruk Bagong nek kowe ora ceniningan anakmu ya ora ceniningan. Gandeng kowe ceniningan anak-anakmu ya ceniningan. Kowe nek omong ngawur anak-anakmu nek omong ya ngawur. Sekop sisan. Penyakit ora. Aku ngene iki mergo kowe jebulane. Nek kowe ora ceniningan, anakmu ya alim. Ana gandeng kowe berkasaan. Aku ya melu berkasaan. Oh, ngoyak Durga ora ngejak-ejak. Ditapuk dhewe. Wah, pun sampun. Pun padhang lelampanipun. Mugi-mugi lelampan menika dados sasmita ingkang nami anak. Iya, heeh. Ben. Wak cucuk bumbunane. Aku Pak sing arep nyuwargake kowe. Engko tak timpal saka Kawah Candra Timur. Bahasamu lho. Ditimpal ki apa? Wis yo, bubar yo. Mbok omong wae ora. Ndara Punta Dewa dadi wayang ra omong ki. Meneng wae klecang-klecem. Ngendi kok aduh. Nek karo Nalendra ki yo njawil wae kok nyetot. Mongko kukune dawane ora jamak. Iya Kakang Semar, muga-muga ngendikaning Kakang Semar dimidhangetake dening para putra-putra ingkang kudu ngabekti kelawan wong tuane Kakang Nayanta. Nggih.